kan timbul sing telu kersa sapa masjid kersa nambah masjid kula percaya yakin hati yakin mesti cuma makanya napa nek sapa masjid iki nginu mbok salat mbok napa lah niku hawane tengati niku yo ketene teng pikiran yo tentrem padahal mesti ngarep dilewat tapi durung enek ning ana masjid niku percaya sik sungkem mari ke Jawa mesti ke Jawa kemarin belalah kumpul ke masjid kita enten tamu assalamualaikum pun enten betul percaya mungkin pendirian buktek kemon pendirian buktek ke sing kulina poso kulina tarawih kulina salat niku karo sing ora niku benten bos esu niku jadi kula nuwun sing dereng napa kersa minta kesian dereng kerja membaca sholat, monggo latihan, sinau bareng-bareng, sitik mboko sitik, insyaallah dadi akeh, nempun dadi akeh, insyaallah ngamal kesenan kula panjenengan saged katampi dening sedaya dalam Gusti Allah. Dut menapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad menika mangke wonten ing akhirat, nggih, menika ditimbali kalian Gusti Allah menika ingkang langkung rumiyin. Muhammad iki sakto tak buka mulut. Nang Rasulullah boten kok gagi-gagi mlebet nih kaya kula panjenengan tapi ora diceluk. Eh kok mlebu nang sakto iki. Gagi-gagi mlebu ora nonton kancane. Pak Jaimu piye tak tinggal Pak Bandi piye tak tinggal. Nang Rasulullah boten kula kersa mlebet swarga ya Allah bebilih umat kawis kula sampun mlebet. Ini terserah. Ini apa kok ini ketoknya?